Senengane neng openi cacili iki neng ngeloni guys sampe lu merem. Enggak merem-merem. Sarapannya jam piro? Sarapannya jam piro? Cinta ter. Enggak jam piro, Bu? Enggak jam piro? Tengah 6. Jam 6. Maaf, jam 6 gak sih ya? Setengah. Termene nek ngopeni cacilik sing nek gampang ngene kan kerinduan ning omah kan. Iso meluk-meluk. Sampe yang bareng kan wonge kan mesra dene. Nek kon. Cece senang nek kon muni. Hamaya. Yuli cece itu ye. Yeay, so happy. Aduh. Pak dolanan ning kono-kono. Dhuwur ndi? Ya kan sing ana yon bandul kan ndi? Yon bandul. Ayunan. Kene ke luas nani yo. Aduh. Aku keri. Yes, coming. Raka mot. Iki jan kaya rumput blok. Bu, nek nganggo gaun nek foto lekar kene, Bu. Ya sampean kan seneng nganggo rok ombo.